Nur Sewi. Malah saking kakasanipun ingkang Raka Pandura mongko negara Ngastina punika monggo kula dherekaken damel lembaran enggal sejarah ingkang enggal mbangun dumateng kawontenanipun negari Ngastina. Nuwun sewu. Sampun sawetawis dangu negari Ngastina menika kawulanipun nandhang sansaya kajiret dening kawengisanipun Ratu Angkara pun Kyai Duryudana. Samangke para Pandhawa menika ibaratipun sampun rampung angaya ibaratipun. Ibarate wong Begawa ora saya enteng nanging parandene saya abot. Merga kudu bangun negara Ngastina sak utuhe iki. Ya jabone, ya jerone. Mila saking menika kula suwun para Pandhawa sampun ngantos tetel ing jiwa kasatriyanipun lan labuhan. Anggenipun tansah angesti marang Sang Hyang Agung pituhu. Dateng keparengi Bathara mujudaken negari ingkang enggal. Inggih menika negari Ngastina menika dados negari ingkang kemah ripah jinawi wonten menipun namung guyub pripun samat sinapatan daya dinayan kawula enten namung mesem guyub. Monggo sesarengan kula dherekaken mujudaken itami-tamaning bangsa menika Yai. Permara remang wiswa hubungan berangan tadi karunaning kaswasyaning marga menalatku sang gondo astrat moco gunane mateni lan ngiling-ngiling secara sing kawur malah dipalunggani pikanten para Pandhawa pura narko anggone netepi prajeki karo Pandhawa nyatane ya jaya dipalunggani iki ben ora dadi yarani Pandhawa menungso sing penting karo panguwasa edan karo kapatan mesti yo ana lan musik masalahake negara iki jumbuh kalawan idami-damane para kawula kasih para Pandhawa wis wanci sumingkir saka babagan kadonyan nyambung rasa kalawan Gusti ingkang Maha Rasa nipatake parang kawatakan mergo sawanti-wanti di swarana karasaning pangeran aja nganti kalindani aja nganti mujiwati lan sakabehing kapiki ndak aturake marang kakangku becipe kepiye kadangipun kakang Yai Wedudara itu malah palungguhan itu dibulung musik telenging batin aku bakal netepi kalawan janji netepi kalawan gawa lekana kuli palungguhan itu aku meneh pun kakang bakal lereng ke Prabon Yai kakang bakal lereng ke Prabon negari Ngastina Koko Prabu Ndorowati jadi Yai ditutup toh ya. Udah ini kelihatan dari